Tiga pentol korek Mbah Tijem, Mbah Jainem, paling ujung kayak Mbah Rake. Semua ini adalah mbah-mbah pecinta tempe. Mbah Tijem pirangan pink, Mbah Tijem Mbah Jainem yang imut, dalamnya pirangan ungu. Terus itu ada Mbah Rake. Lah, melaku sejam loh, kesel. Dan kok Mbah Rake. Yo. Suyeram lho, selak entek kok iki. Alah, tempene dintekne Mbah Jainem. Tempene dintekne Mbah Tijem. Yo alah. Kaya Mbak iki lho saset. Ya Allah. Ndang Mbah, ki sahabat-sahabatmu seneng kene kabeh. Sahabate sampean seneng kene kabeh ndang selak tempene dintekne. Lah sampean ku nek ketinggalan piye? Alah malah joget kowe malah joget lho. Lah kancane padha kendangane malah joget lho. Lah yo lho ndang cepet selantek. Ono cepet. Alah entek tempe entek Mbah Tijem. Mbah Tijem bagei Mbah Rake ku nek ngame sendu-sendu iki. Ya Allah tenan iki. Ya Allah malah joget. Wong kok tiga sahabat yang tidak terpisahkan kok piye to iki?